Bismillahirrahmanirrahim. Wa bi'ulumihi bidara ini amin. Qala wa rawa Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu wa rawalan riwayatake Anas bin Malikin sapa Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu anin nabi saking kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kala iku dawuh sinten jeneng Nabi dawuh jeneng Nabi khamsatun laisa lahum salatun al mar'atu sakhitatu ala zaujiha khamsatun tai wong limo laisa iku ora ana lahum iku tekode khamsa apa salatun salat ana wong limo sing salate ora manfaate al mar'atu sakhitatu yaiku wong wedon sing sengit ala zaujiha ing atase bojo lanange mar'ah. Ana wong wedok kok banget kok sengit karo bojone. Iso wae kena kecelakaan. Dadi bojone niku cantik ning lanange nyombros mungkin kan. Akhirnya sengit krana ora rido karo kedadiane kahanan. Nek cara wong sakniki apa iku? Nek nang anu mama glowing papa. Nah, ngoten niku. Akhire nek dijak dolan jak delok gantingi, mun gantingi nggih. Delok gantingi isin. Wal abdulan budak al abiku kang minggat min sayyidihi saking bedarane abet hatta yarji'a hingga bali sapa abet sing nomor loro wau kan wong limo ya sing nomor loro kawula sing minggat kanggone bendarane wal musarimu lan wong kang megot sana alladzi la yukallimu kang ora gelem gunemi sapa musarif ahahu ing sedulure musarif fauqa salasati ayyam ing dalem sak dhuwure 3 dina wong jotaan wong nengan jauh usum nggih jauh usum nih usum mboten yo usum ngasih kiamat yo ijau usum terus nggih sing repot niku nek no ngarep ketok koyok mbolo ning no mburi modo niku sing repot jadi ana wong limo sing salate ora manfaati siji wong wedok sing sengit karo bojone gak mau terima kenyataan sing nomor loro budak sing minggat tapi nek mun balik ya ora nggih sing nomor 3 wong sing megot sana raket wong sing nengan luweh telung dina meneh sampean kok masih 30 tahun nengan ya sampean ndang tobat mawon selak mati sampean nggih engko nek menawa sedurunge sampean mati nggih sampean sempet salat 2 rakaat akhir ditampa dening Gusti Allah iso dadi dalan kepenak kan ngaten sing nomor 3 sing nomor 4 wa mukminu wong kang wa mudminul khamri wong kang nglanggengake ngombe arak wa mudminul khamri lan wong kang ngelanggengno ngombe arak langgengno itu berarti otomatis siji oh ya payu
Payu apa? Payu ora payu salate niku. Nggih. Nek wis ngono iku ora sah salat. Nggih. Rasa salat. Wani rasa salat. Wa muzminul khamri. Wong sing nglanggengake ngombe arak. Cek. Sithik. Langgengno ya ora iso mari piye. Yo nek mari kok malah batik. Wa imamu qaumin lan imame kaum yusolli kang salat sapa imam bihim sertane kaum. Wa hale utawi kaum lahu maring imam karihuna iku padha gedeng. Imame kaum kang kaum iku ora seneng karo dhewekne. Lah nek sampean wis krasa rumangsa ora disenengi sampean kudune minggir. Ngoten sampean aja potongane kok. Kala dawuh sapa al-Faqih rahimahullahu taala. Karahiyatul qaumi utawi gedinge kaum ala wajhaini kutep ing atase wajah lur. Ingkanan lamun ana apa karahatuhum gedinge kaum lifasadin iku krana air rusafihi ing dalem imam au kana utawa ana sapa imam lahanan iku pelatan bil qiraati kelawan wacane wa hale utawi kaum yajiduna iku nemu sapa kaum wairahu ing liyane imam au kana utawa ana fil jamaati kutup ing dalem jamaah apa sapa sing ana man wong huwa kang utawi man alam luwih ngerti minhu timbanding imam pada mongko utawi iki imam alladzi yukrahu kang den alladzi kuwang yukrahu kang kena den gedhingi sapa ladi wa kurihalan den makruhake lahu kedua imam ayya ummah yen to ngimami sapa imam kowe kiri ini kasih radungu suaraku dhewe aku abang be abang jan ngono ku ana pembimbinge gurune apa ora wa kurihalan den makruhake lahu kedua imam apa ya ummah yen to ngimami sapa imam hum ing kaum wa ing kana namun ana apa karya hiyatuhum gedinge kaum iku li'annahu karena sedene imam ya'muru iku perintah sapa imam bil ma'ruf kelawan perkara kang kinaweruhan kaya bugoduna bil ma'ruf kelawan perkara kang kinaweruhan bagus kaya bugoduna monggo padha gedeng sapa kaum ing imam lil hasadi karena dengki walaisa ale ora ana fil jamaati kutup ing dalem jamaah sapa man wong wa kang utawi man a'lamu kul wa ngalimin hu katimbang imam perkara hiyatuhum mongko utawi gedinge kaum batilatun iku batal iku rusak walahu lan iku wenang kedue imam ayau mau ta ento ngimami sapa imam hum ing kaum wa in ruhi malan senajan kumrung gerumbung wa in ruhi malan senajan gerumbung apa anfuhum irunge kaum artine napa nggih kecilik Al-Faqih rahimahullahu ta'ala dawuh Abu Laif Nasir bin Muhammad bin Ibrahim As-Samarqandi dawuh sengite para muslimin kang makmum iku ana loro nggih niki ana sing biasa dadi imam Dulbari biasa dadi imam nggih Kang Dulbari biasane dadi imam niki diperhatekke sengite para muslimin kang makmum iku ana loro yen sengite kaum iku krana kerusakan
ana ing pribadine imam utawa imam iku pelatan wacane kerusakan pribadi ini secara moral nggih. Jadi kerusakan pribadi ini morale elek utawa pelatan wacane utawa yo nek ora nek janene yo ora pelat ning nek maca sembrono. Sedeng para makmum bisa golek imam liyane utawa ana ing jamaah iku ana wong sing luwih pinter katimbang imam iku. Imam kang ngene iki kang dimekruhake dadi imam. Wacanane ora tetek. Kudu maju biasane wong ngono. Biasane wong ngono kudu maju. Rumangsane nek wis nang ngarep menika wis pol ngarep berarti. Lah yen sengite para makmum iku krana uli amar makruf. Umpamane ana imam sering aroh-aroh wong canom umpamane. Nang le wong iku ora bojo, ora adi, ora mbokem kok. Wedok kok mbok gocekno iku apa umpamane nggih. Ngoten akhire kan wong disengiti wong. Lha saniki niku nggih mun umum ngoten niku. Lah bentuk ngoten niku, aku njenengan ya kudu waspada terutama dunia pendidikan. Sama madrasah niku gocekan lho. Karo kancane iki biasa. Rumangsane peh kan kancane. Ora mitung dosa. Padahal yo balik yo ngerti. Ngoten niku biasa. Sing luar biasa ya gurune ora ngontrol kan ngoten. Ya piye karepe? Jadi kok umpamane imam iku sering cangkeme elek krana elek tumrap wong umum niku mesti cangkem elek niku. Aja ngono ah saru umpamane ngoten niku. Akhirnya masyarakat gak seneng. Nuli para makmum sengit masyarakat ora seneng utawa krana drengki ana ing jamaah. Ya ora cocok krana ora ndeke sing dadi ngarep. Ora ana wong kang luwih pinter katimbang dhewe iki. Wis kulah ya terus golongane wis jos nang gone masyarakat. Sengite para makmum iku batil. Tegese ora perlu digatekake. Imam kena nerusake oleh imam senajan para makmum padha gelo. Warwala nyeritake sapa Jabir bin Abdullah radhiyallahu taala anhuma. An Rasulillah sallallahu alaihi wasallam saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annahu ing sedune Kanjeng Nabi. Kala iku dawuh sinten Kanjeng Rasul. Dawuh Kanjeng Rasul al muadzin utawi wong kang adzan al muhtasibuna al muadzinuna ta kang padha aliatan al muhtasibuna kang padha murih ganjaran yahrujuna iku padha metu sapa al muadzinun yaumal kiamat ing dalem dina kiamat min kuburihim saking kubure muadzin wa hale utahe muadzinun yuadzinuna iku padha azan sapa muadzin fal muadzin mongko tahe muadzin syati kunekseni lahu marang muadzin sapa kulun saben-saben apa kullu sain saben-saben perkara yasmau kang krungu apa sek sautahu ing suarane muadzin min hajarin bayane watu au sajarin utawa witan au madarin utawa lumagarin au basarin utawa menungso aurab bin utawa perkara kang teles au yabisin utawa perkara kang garing wa yaghfiru lan ngapura sapa Allah Gusti Allah lahu marang muadzin madda sautihi kelawan tak dawane suarane muadzin wa yaktubulan nulis sapa Allah lahu marang muadzin minal ajri saking ganjaran biada diman kelawan hitungane wong yusolli kang salat sapa man biadanihi kelawan sebab krungu adzane muadzin wa yu'iti hilan maringi ing muadzin Allah sapa Allah ma ing barang yusalu kang den suwun apa ma bainal adzani ing dalam antarane adzan wal iqamati lan iqamah imma ayu ajila wa kang yen tong rikatake sapa Allahu ing mafid dunya ing dalam dunya au yudakhirahu au yadakhirahu utawa yen to nyimpen
sapa Allah ing ma fil akhirat ing dalem akhirat. Wa imma ayyasrifa lan ana kalane yen to nyingkirake sapa Allah anhu saking muadzin as-suwaing Allah. Wa waluman utawi kawitane wong yuksa kang den penganggoni sapa man yaumal kiamat ing dalem dina kiamat min kiswatin saking penganggu min kiswatil jannati saking penganggu swarga Ibrahim iku Nabi Ibrahim. Summa Muhammadun maulana Nabi Muhammad alaihi wassalatu wassalam. Summa yuksa mongko keri-keri den penganggoni sapa ar-rusul pira-pira utusan wal anbiya ulan para nabi alaihi wassalatu wassalam. Summal muadzin mongko wong kang ahli azan al muhtasibuna kang muri ganjaran sapa muadzinin wa tatalaqahum lan mapak hum ing muadzinun al malaikatu sapa para malaikat bijana binaja iba kelawan pira-pira unta kang bagus min yakutin kang tetep saking yakut ahmaro kang abang yusayyu haling giring kula rajulin ing saben-saben siji wong lanang minhu kang tetep saking muadzinun sabauna alfi malakin ing sabauna alfi malakin sapa 70.000 malaikat min kubri saking kuburane rajul ilal mahsyari tumeka maring mahsyar. Jabir bin Abdullah cerita saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Panjenengane dawuh sing artine ngeten. Wong-wong kang dadi muadzin kang luru ganjaran saking Allah iku besok ana ing dina kiamat padha metu saking kubure sarana azan. Mbah Mul hayya 'alas shalah. Karo gawe history. Oh, sarjono no kuburan gawe history. Gawe history. Jadi wong-wong kang dadi muadzin kang nguru ganjaran saking Allah iku besok ana ing dina kiamat padha metu saking kubure sarana adzan. Saben-saben makhluk kang krungu suarane muadzin iku kabeh padha nekseni baguse muadzin. Mulane nek Pak Mat, Pak Mono ngoten niku raden yo maklum mawon suarane elek. Nek suarane elek nek ndak mirang-mirang Gusti Allah kirim undangane Gusti Allah kok suarane elek sapa kan? Ngono le mantes alasan kok ngoten padahal jane yo tetep apik nek adzan kok ngenteni Mulyono wong ora ape disilahi jasahe lho nggih. Nek ape disilahi jasahe ngono lho. Keneng loro Mulyono. Padahal rumus nek disilahi ijazah. Jadi makhluk kang krungu suarane muadzin iku kabeh padha nekseni baguse muadzin. Nggih Gusti Mulyono niki gaene adzan. Najane tau hai umpamane. Niki lho sing repot niku nek kok mbok takoki pamane jenengan takok. Kula niku gaene adzan ning kula niku gaene JA. Ngaten niki kula pripun? Kula niku nek cara jawab sing bener kula nggih bingung. Lah nek jawab kula kok bakune aku pangerane aku Gusti Allah tak jur sik kowe aku ya ngono. Karena apa? Wong lakoni salah iku dihukum. Ning nek wong lakoni bener ya diganjar. Mulane janjane niku dadi wong Islam sing ngoten lho, sing temen nggih. Dadi yo gatekno temenan, oga. Yo ngono ngene gelem niku mari repote ning sampean niku. Nggih, adzan gelem, hai gelem. Jujuon petugase pengiran niku oga anu sing diwiri sirah ngelu cara malaikat tuh bayangno. Nggih. Kok pamane malaikat tuh duwe migrain. Walah roh mulyono ya kagum kagum mengkap sirai krana ya bingung niku ayo ngono kaya emang bar maca Quran roh teruk kancane akhirnya mek sithik. Jadi makhluk kang rupa watu
wit-witan lemah garing menungso apa kang terus lan apa kang garing niku awet pasaksen maring muadzin mana nek melek kepenak niku jane gampang dadi tukang ngadan ben ora kejegur melu ijeh melu ijeh melu sitian nglamar dadi penjaga masjid soalnya sampean sama kucap sampean tinggal sampean radan pecat wong sampean kene lan Allah ngapura dosane muadzin miturut adu suarane wah nek niki bayang nggih Sirajul Anam niku dugi sucen al istiqomah uga tekan dan ngandhok aduhe sapure nek terus لكل أمر من الأول